Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa saengga kula panjenengan saged pinanggihan malih saged matempan wonten ing hajatipun Bapak Taryoso sakeluargi. Karangan Bapak Taryoso sakeluargi kagungan hajat inggihipun menika anikahaken putra putrinipun ingkang asma Tenayu Jasmine Ananda kadhawuhaken kaliyan Den Bagus David Aji Prasetyo ingkang telah melaksanakan akad nikah Joko Pul wonten dinten Jumat kala wingi tepatipun tanggal 14 Januari 2022. Alhamdulillah akad nikah Joko Pulipun berlangsung kanthi lancar, boten wonten alangan satunggalipun menapa. Mudah-mudahan pinanganten sarimbit saged damban keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah, dipun paringi dzurriyyah ingkang saleh lan salihah, dipun dadosaken keluarga ingkang ahlul jannah, dipun paringi rezeki ingkang murah ingkang barokah. Amin Allahumma. Salawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu kang tansah kula hormati, konsep tenggene Islam begitu indah, salah satunya in ahsantum li anfusikum, wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Bu halo, assalamualaikum. Wong nandur mesti bakal lengun, nandur bakal lengun. Orang nandur kok unduh mungkin anu nyolong. Arane nandur mesti bakal lengun. Nandur apik ya panene apik, nandur elek ya panene elek. Tapi Pak Taryoso ngembecek nandur pari langsung panen gandul. Kondul ora sampe ikut campur melu bayar ya ora, tapi melu kondangan ya Pak. Muga-muga berkah kabeh Allahumma. Pak Taryoso ngembecep nandur pari panen gandul kok bisa nggih? Karena sederenge nandur pari biyen Pak Taryoso wis nandur gandul. Akhirnya sakniki ngembecep nandur pari langsung saged ngunduh panen gandul. Bahkan sengin Pak Taryoso ngembecep nandur gandul langsung panen lombok. Karena sederenge nandur gandul wis nandur lombok. Akhirnya sakniki wayahe Pak Taryoso isine panen terus. Nandur apik ya bakal panen apik, tapi sing nandur elek ya bakal panen sing elek. Nek ana wong nandur elek kok kepingin panen apik, niku ya pada mengharapkan kambing mengeong. Bu, sing pada ngadeg muga imane sing jejeg, sing lenggah geliasah, muga-muga ibadah istiqomah. Niki duduk praktis pokok nglemprak sikile atis. Malah dikung nanggone dalan bosok. Ikhlas ya Bu nggih. Ikhlas ya Bu nggih. Saya mewakili Pak Taryoso Bu. Sepindah Pak Taryoso nyuwun ngapunten sangat. Beliau sudah menyiapkan segala sesuatunya. Kepinginin jenengan nggih lungguh kabeh, ngajine tenang kali jagong, tapi apalah daya tangan memeluk gunung. Beliau mboten kuwasa, mboten nyono, mboten nyangka sing rawuh niki kathah sanget. Niki tandurane Pak Taryoso, amal soleh Pak Taryoso, nandur pari panen gandul. Nikahaken putra, menghitani putra, sing rawuh kathah, sing dongaaken akeh. Alhamdulillah. Bu, sing semestinya
semestinya kan kucing monine mengeong, kambing monine mengembe, betul? Nandur apik panene apik, nandur elek panene elek, betul? Semestinya memang begitu. Tapi ana wong nandur elek kepingin panen apik, niku pada mengharapkan kambing mengeong. Enggak semestinya. Maka hari ini Pak Taryoso memberikan contoh kali masyarakat. Diparingi putra masya Allah manut-manut luar biasa. Ketika karo wong tua Pak Taryoso nganggur hari ini, beliau memang hajat pribadi. Tapi saya lihat dan setelah saya ngobrol karo Pak Taryoso, setelah saya meniteni dan menangari, ternyata Pak Taryoso sangat rendah hati andap asor. Nun sewu niki Pak Taryoso niku dititipi amanah saking panitia pembangunan Masjid Jami Al Ikhlas. Masjid Jami Al Ikhlas sebelah pundi? Sebelah pundi? Oh sebelah ler mriko. Anje kuburane sebelah pundi? Lho kok takon be, maksudnya bar takon masjid terus takon kuburan, ayo padha ngibadah dhisik sadure ketekanan mati. Gitu maksudnya aku. Saderenge ngaji bab nikah, niki wonten amanah. Amanah niki bukan dari Pak Taryoso, malah amanahe saking panitia pembangunan masjid. Maupun kesepakatan para panitia niki amanah kesampaiaken nggih Bu. Mumpuni kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok marasi temen iki Bu? Kabar baiknya hari ini memang hajat Bapak Taryoso Ibu Erlis dalam rangka pernikahan Mbak Jasmine Ananda kalian Mas David Aji Prasetyo. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk membangun pagar keliling Masjid Jami Al Ikhlas, duit sodakoh jariahnya masih di dompet ibu-ibu masing-masing. Nah, supaya kabar buruknya jadi kabar baik, ngapunten sangat Bu, niki jenengan badhe ditariki infak yen damel pagar keliling masjid. Anu pada sangu duit napa mboten? Ora sangu. Sing ora sangu tang disit karo sebelah ya Bu. Ora gelem ya wis bali kae ra apa-apa. Asar temen mumpuni. Niki sedekah mboten maksa. Sedekah niku kan dari kesadaran hati. Nggih Bu nggih. Bu maringi kata, bu maringi setitik sedekah infak jariah niku kesadaran masing-masing. Karena dari Pak Taryoso nggih mboten meksa, dari panitia pembangunan Masjid Jami Al Ikhlas nggih mboten meksa, saikhlase jenengan. Sing maringi 10.000 alhamdulillah, sing maringi 20.000 ya ora apa-apa. Arane wong sedekah niku kan sesuai kemampuan. Betul? Endok banyak ya gedene sak endok banyak. Endok manuk doro ya gedene sak endok manuk doro. Endok ayam ya gedene sak endok ayam. Endok manuk emprit ya gedene sak endok manuk emprit. Ya ora bisa manuk emprit kon ngendok segede banyak. Ngertos banyak mboten? Angsa ya melas angger emprit kok endoke segede endok banyak nanti doboli. Ora usah memaksakan, saikhlase monggo. Ning ya ora pantes masa banyak endoke sagede endok emprit. Sedekah jariah begitu sesuai dengan kemampuan jenengan. Diarani wong sugih ya pantes-pantese maringi sing akeh. Kan ngaten. Sing mah biasa-biasa saja alias maaf Miss Queen. Ya monggo antuke sedekah sak gedene manuk emprit monggo, mboten napa-napa. Sing penting aja di prinsip lah, setitik sing penting ikhlas. Ini prinsip tahun 70 ro. Ini 2022 guys. Duwe prinsip mari sing akeh ya sing ikhlas insya Allah. Lah niki men sewu panitiane sing badhe narik infak sinten iki nggih? Saking remaja.
Nggih saleh niki kula namung nyampeaken amanah. Dimulai saking kula nggih mboten napa-napa. Saifase jenengan nggih Bu. Tapi kula paringi pisan jenengan Bu maringi sepintena tulung karo ngucap donga. Ya Allah, dinten niki kula maringi sedekah jariyah. Rezeki niki saking panjenengan kula dalanaken teng dalan sing diridani jenengan niki kangge bangun pager keliling Masjid Jami Al Ikhlas. Maka ya Allah sedekah dinten niki muga-muga nggih nolak bala narik rezeki kang boten manfaat boten barokah dadosaken keluarga kula mawaddah warahmah sakinah, keluarga kang ahlul ibadah ingkang istiqomah. Kanthi sedekah niki dadosaken keluarga kula dumayung tentrem, anak kula padha manut karo wong tuwa, bekti karo wong tuwa, sehataken badan kula, tebiaken saking sedaya penyakit, jauhkan dari segala wabah musibah. Cemplung 20.000 kan rada pantes. Wong dongane dawa kaya sepur. Mune donga dawae klunting 2.000. Ya ora apa-apa. Kan ndok kemprit. Kan ndok kemprit. Sing arep usah ya nek kesadaran. Kula miskin ya wae kaya ndok kemprit. Tapi sing aja duwe prinsip miskin kan Bu. Prinsipe dadi wong sugih. Maka hari ini jenengan sedekah arupi duit, insyaallah ngenjang gantine mboten mesti arupi duit. Berupa nopo? Bisa berupa badane sehat, bocah nang pondok pinter-pinter, bojone tambah sayang kali jenengan, sampai-sampai usahane lancar, dagangnya kepenak, usahane makmur, keluargane adem tentrem. Dados sedekah arupi duit nggih mboten mesti balike niku duit. Balike niku kanthi keberkahan gesange panjenengan. Monggo kula awali saking kula boten sepintena tapi niki kangge contoh supados mari kita senang sedekah. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rasulullah ya Nabi laka syafaat bahada ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi ya Nabi laka syafaat bahada ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafaat
tetap berjalan, sorbannya tetap keliling. Saya mewakili keluarga besar panitia pembina Masjid Jami Al-Ikhlas mengucapkan sing maringi matur nuwun sangat, sing boten maringi kebangetan banget, sing ngapen-ngapen turu tak dongake lemu kaya sapiku. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Sapa wonge seneng sedekah teng dalan sing diridhoni Allah, nandur wiji siji tukule 7. Nandur wiji siji tukule 7. Setiap tangkai make cabangnya 100. Masya Allah. 100 ping 7 pinten? 700. Esi ditambah wallahu yudha'iful liman yasha. Bisa bakal nambah jumlah pahala kangge tiang-tiang sing pada senang sedekah, terus sedekah teng dalan sing diridhoni Gusti. Amin Allahumma. Ibu niki pengajiannya dalam rangka walimatul urus atas panjenenganipun Den Ayu Jasmine Ananda kadhaupaken kalian panjenenganipun Den Bagus David Aji Prasetyo. Ugi niki khitannya ADE Mbak Jasmine Ananda. Ini ku khitanipun Mas Yanuar Tri Bintang Pamungkas, dan sekaligus hari ini miladnya Dek Yanuar Tri Bintang Pamungkas ingkang kaping 13. Mudah-mudahan tenggene dinten ulang tahunipun Dek Yanuar Tri Bintang Pamungkas pandonga doa panjenengan sedaya ndadosaken Mas Yanuar dados laring kang saleh, laring katur ratayun, mari kami kuna mugi ngagem manungsa lan bangsa. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mbak nganten, Mas nganten di seberang pulau sana, walaupun di pertengahan tidak apa-apa, yaitu Mas pengantinnya melambaikan tangan ke sini. Alhamdulillah derek seneng. Sing ngaji wonten ing pinggir kali niku ngapunten, yang di pinggir kali sana halo. Iya, yang di pertengahan halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Ora keduman. Mulane mangkate sing gasing. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Sing teng petengan mereka yang ngajine kebenaran nang petengan. Mene mangasene ora kewenangan. Alhamdulillah, Masya Allah niki ngajine badhe ngantos jam pinten niki, Bu? Jam 1 subuh. Munggah jam 9:30. Mudune jam 1 subuh. Napa wonten kaya selama sampai 4 jam? Mboten. Wonten apa mboten? Wonten. Sinten? Terus niki kula sekalian tikus percobaan. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Mbak Nanda, Mas David Beckham. Mas Nanda dari kualik lah. Mas David, Mbak Nanda, nikah itu bukan hanya untuk setahun, 2 tahun. Nikah mboten namung nggo selawase. Nikah niku sampai akhir hayat, nanti tekan akhirat bakalan dipun suni pertanggungjawaban. Maka yang namanya menikah, Kanjeng Nabi ngendikaaken laki-laki boleh memilih, wong wadon boleh menentukan. Ketika seorang laki-laki memilih seorang wanita untuk dinikahi dipun khibah, Kanjeng Nabi memberi syarat 4 perkara yang menjadikan wong wadon dinikahi. Yang pertama, 5 liha, pilih wong wadon dinikahi karena wong wadone pinter golek duit, syukur anake wong seneng napa mboten wong lanang uli wong wadon sugih? Seneng, tapi resikonya gede. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika sengin yuswane masih terbilang muda belia, selangkung tahun yuswane Kanjeng Nabi wekdal niku menghibah seorang wanita istimewa yaitu Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Ternyata statusnya Sayyidah Khadijah waktu itu adalah janda 2 kali. Tapi walaupun Sayyidah Khadijah statusnya janda 2 kali, tapi beliau janda terhormat. Disebut janda terhormat karena yang pertama,
Sayyidah Khadijah dari keluarga baik-baik. Yang kedua, Sayyidah Khadijah walaupun janda tapi menjaga marwah kehormatannya dengan baik. Yang ketiga, beliau janda tapi ternyata saudagar kaya raya. Dan yang keempat, Sayyidah Khadijah diwastani janda istimewa karena non sewu maaf, janda ditinggal sedo. Dados 2 kali menikah, garwane sedo terus. Maka dipun wastanilah Sayyidah Khadijah janda terhormat. Maka zaman saniki anak laki-laki, halo bujang-bujang, halo. Halo bujang-bujang, mana bujang? Halo. Bujang Joko boleh memilih wong wadon dinikahi sebab sugih, tapi jangan jadi prioritas utama. Karena ketika seorang laki-laki menikahi perempuan hanya sebab sugih, niku resikonya gede. Lawi-lawi si wadon anake wong sugih, maka si laki-lakinya imane kudu luwih kandel, agamane kudu luwih pinter, harus inovatif, kreatif, dedikatif, dan harus punya effort. Guna effort. Wah, kene bahasa effort langka kene apa? Anane Cilacap effort. Effort niku usaha. Karena sing wadon anake wong sugih, sing wadon pinter golek duit, maka sing lanang agamane kudu luwih pinter, imane kudu luwih kandel, dan harus punya usaha, punya dedikasi. Jangan sampai wong lanang mau sekedar dompleng. Masa wong lanang kepala rumah tangga mau ngarep-arep BLT karo PKH. Blombong, kedadar, membara ke lemburu kayak petelesan kotor. Namanya laki-laki kudu semangat ibadah, laki-laki semangat golek maisha, golek pekerjaan nyambut gawe. Karena Nabi titip pesan ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Jadi manusia niku kan semangat barang-barang kebagusan. Wasta'in billah nek ana masalah jaluk pitulungane karo Gusti Allah. Sing paling penting wala ta'jiz. Apa Bu? Pinter banget bocah-bocah cilik. Wala ta'jiz aja males. Wala ta'jiz ojo beler. Wala ta'jiz ojo keset. Wala ta'jiz ojo kebluk. Wong lanang ora bisa nyambut gawe. Soale nek sing lanang sampai ra gelem kerja, padahal sing wedok anake wong sugih, maka ketika berkeluarga terbentur suatu masalah, mesti sing wadon wani ngodek-kodek. Mesti sing wedok ngomong nyelkutak. Sing wedok ngomong, "Pak, sampean dadi bojo aku rasakaken pola lah ya." Sampean bojo karo aku kan mau modal kolor-kolor toh. Akhirnya bapaknya jabe modal kolor-kolor toh, tapi kan ana isine. Dalam isine apa kuwe? Ora usah digenah-genah nah. Baca kon apa isine kuwe? Selalu ada Nabi Muhammad. Maka seorang laki-laki mampu memberikan contoh teladan yang baik. Saat umpamine jenengan wong wadon anake wong sugih, jenengan lebih pinter golek duit ketimbang sing kakung, tolong wong wadon bahasane dijaga. Wong wadon kok sampai wani gentak nyentak karo wong lanang, sampai wani nyeneni sing kakung, hilang wibawa seorang laki-laki, hilang karisma seorang kepala rumah tangga, hilang sudah karismatnya seorang suami. Maka sak ayu-ayu jenengan, sak sugi-sugi wong wadon Bu, aja sampe lan gentak-gentak karo wong lanang. Kita jilbaban, lisane ya dijilbabi. Artinya apa? Pakai masker, ngomong ya kudu nganggo filter. Aja sampai senang gentaki tiyang kakung, belajarlah matur ingkang alus, matur ingkang sae, ngendikan ingkang tertata. Mulutmu adalah harimaumu. Keselamatanmu berada di lambemu. Ngomong iku kudu nganggo waton, aja mung waton ngomong,
Ayu Sarti rungokno. Wong wadon senenge ngomong elek nyel kudak. Kowe status WhatsApp ora rasa nyindir-nyindir. Siti sindir ora mikir. Tanggane maca malah melu kesindir. Sing dirasani wong siji sing krasa wong sing alam bumi. Lo gawe status sing hati-hati, ora kabeh seneng, ora kabeh sengit. Lagi ana masalah ojo digawe status. Nek ana masalah pribadi khususnya. Soalnya nek ana masalah digawe status sing sengit karo jenengan malah seneng. Wis seneng karo keprok. Nek keprok karo tangan karo sikil. Wong saka ndure lagi seneng pun rasa digawe status ki barang mbak nganten. Jadi pengantin nangir yo kabeh-kabeh serba gres. Ih, suamiku paling pengertian deh. Karuan pengantin anyar. Lagi seneng pun ra usah mau dadak digawe status, Bu. Soalnya apa? Sering wong wedok-wedok hari ini habis makan di luar sama papa. Pulang dari makan tadi beliin gelang sama kalung. Makasih ayang embek. Katanya besok mau dibeliin cincin berlian. Suamiku paling ganteng desa jebet. Kepriwe bojone ra direbut tanggane. Wong dinati promosi lewat story WhatsApp. Mula ngomong ki kudu dipikir dhisik. Aja sampai ngomongin nyelek kutak. Ngerti-ngerti tanggane bocor taunan ra meteng-meteng. Nek aku nyelek hati-hati, taunan bocor ra meteng-meteng. Sampai sing mandek apa bocore sing ora urip. Ngerti-ngerti tanggane anake nganti taunan ra bojo-bojo ora nikah-nikah. Wanita aku nyelek hati-hati. Anake tanggane perawan tua. Mangkatine kondangan kabeh dirasani kondangan wedang teh. Rasane ra ngalor nang hidup kaya yo jarang. Ngerti-ngerti rasane yo jarang. Sing hajatan wong sugih nyembelih wedhus satene gede-gede dirasani pamer. Sate sekepel-kepel. Niat nyolela ditelak apa? Satene cilik-ciliknya dirasani wong sugih kepelit. Sate sekutil-kutil. Kutil siapa di sate? Kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngomong sing apik. Durung bisa ngomong sing apik lebih becik meneng cara jebat selatan apa? Getam. Meneng mendel. Cara gengko Cilacap silent please. Cilacap. Setek raketara suwe-suwe dadi cetha kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina dosa lantaran omongan lantaran kuping lan mata kadang-kadang ra kerasa mergo kabeh wis kulina. Rasani tangga ngocak aneh
enggal podo taubat inimbang ono akhirat sira podo kena azab mung mergo dosa sepele kang ora dirasakake nanging gedhe akibate mergo salahe dhewe Maulana ya samil doana ya samil doana birahmatika ya Rabbi la taqrajana birahmatika ya Rabbi la taqrajana sallallahu ala Nabi Muhammad. Terus saya unik wonten saweran nggih grup Al-Mukhnitin. Mukhnitin nggih. Anje mboten sepinten tapi ben semangat saking cepet selatan tepuk tangan dulu dong. Iki hadrah lokal nanti muncul ini menghadrah. Saking semangatnya berkata memang sewu kata panitia matur mumpuni aku kepingin jenengan sepaket karo qasidah gambus kali-kali grup hadrah kula nggih gadah cuma nuwun sewu sanget berkata nek diboto saking griya niku kan tebih Cilacap dugi Pemalang akhirnya terkadang vokalisnya kan ayu-ayu nganggo bulu mata palsu durung nganggo bedak nganggo gincu niku kan perlu proses akhirnya aku wis tekan vokalisnya durung tekan jeblek lalen malah ternyata bulu matanya katut nang tembok kamar mandi balik meneh ora sida akhirnya memang kula matur nek pancen ngersakaken hadrah monggo rebana kemawon sing tinggi lah justru kangge memperkenalkan mudah-mudahan tambah sholawat tambah mahabbah muga-muga tambah syafaah amin Allahumma Mas nganten Bang nganten oh ya di sana di belakang. Nikah bukan hanya untuk setahun 2 tahun, maka boleh seorang laki-laki memilih wong wadon karena sugih. Maka Nabi mengingatkan kita ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Mbak Nanda, ternyata dunia niki adalah perhiasan, tapi ape perhiasan adalah wanita yang salihah. Salah satu ciri-ciri wanita yang salihah ketika dipandang oleh suami, dipandang karo wong lanang mampu menyejukkan hati, dipandang oleh suaminya mampu gawe seneng atine wong lanang. Contoh Bu, suami pulang dari kantor Kuala Lumpur, wis ora apa-apa sing penting kan bergengsi ngono. Kantor Kuala Lumpur. Ya kan mantep niku. Kok bali saking kantor ternyata bapaknya wajahnya rada merengut besengut metutut. Disinilah seorang wanita salihah berperan, Pak. Pasti bapaknya saya niku ampun kula siapaken wedangan. Niki monggo ngunjuk rumiyin badhe kopi napa susu. Ditawani dagangan kan wong lanang dadi seneng si monel arep jengkel dadi ora jengkel mergo napa wong wedok mampu menyenangkan hati seorang suami pulang dari pasar contoh niki Mbak Nanda suami pulang dari pegawaian ternyata wajahnya kurang ceria wanita salihah mampu menghibur Pak jenenge wong usaha ya ana untunge ana rugine anggur bati terus engko ya ora ana wong Islam dagang mergo sugih kabeh bati kabeh saniki lagi kurang bati gak apa-apa Pak insyaallah salat ora ketinggalan selawate banter zikire mlanter insyaallah rezekine ora mungkin kepater insyaallah rezekine mangler saleh napa pada ahli ibadah amin Allahumma mampu menyenangkan
hati suami di wanita solihah. Maka yang dimaksud seorang suami, seorang laki-laki memilih seorang perempuan dinikahi pertama di maliha karena sugih. Itu betul mau sugih secara finansial, tapi sugih kebijaksanaannya. Tapi bareng wis chemistry-nya dapet, ternyata bareng seneng karo wedok jebule dudu anake wong sugih, rapopo. Pilihlah yang kedua, wali jamaliha, wong wadon dinikahi sebab karena cantiknya. Bu, ngajinya sampai jam 1 subuh. Halo? Kalau jam 12 malam itu kan dini hari. Jam 1 anjir, matur nuwun ya Allah merga wis disawer. Langsung dibuka kaki tutup. Matur sembah suwun Mas, luar biasa ya Allah. 1 2 3 4 5. Mungkin gadis napa kepripun? Mboten niki tanda makmure keluargane Pak Taryoso, mudah-mudahan makmur dunya akhirate. Amin Allahumma. Niki nek ngajine sampai jam 1, kinten-kinten jenengan jumeneng ngadeg begini kuat. Saestu. Ibu-ibu sampai jam 1 malam kuat? Bapake sanggup? Sanggup. Bapake sanggup, ibune kuat aku ora melu-melu. Nafsi dhewe-dhewe. Semoga-moga tansah bermanfaat barokah kabeh Allahumma. Amin. Cantik itu relatif. Kula kali Mbak Nanda, jelas ayo Mbak Nanda ki pengantin ini kan gini. Yang duduk di depan sendiri. Kula kali Mbak Nanda, jelas luwih ayu Mbak Nanda. Soalnya apa? Mbak Nanda pun rapi, kula dereng payu. Jelas luwih ayu Mbak Nanda. Tapi kula kali jenengan ibu-ibu, ya jelas ayu jenengan. Selain apa? Jenengan nggih pun kagungan garwa, pun kagungan putra. Wong wedok kata suami kok hamil, cantiknya mutlak, nggak bisa diganggu gugat. Maka bunyai kula ngendikaken, wong wedok kok hamil, maka niku namanya riyadhah karo Gusti Allah. Kenapa riyadhah? Tirakat. Wong hamil ki rekoso. Rekoso napa? Lagi ngidame mawon ya Allah, wetenge nyel-nyelan, wetenge enek mbededeg, sampai mangan ora kolu, mangan metu meneh, apa meneh ngidam. Lho musim pelem ora, musim rambutan ora njaluk rambutan. Tengah wengi njaluk degan. Isuk-isuk wis njaluk bakso. Apa meneh hamil bulan tua, karo dodok kongkrong yangil. Ya mesti gane dicopot wis dicantelno. Pemening bulan tua melaku ya angel rekoso, turu miring ora kepenak melu pegak kemurek ora dadi. Apalagi ketika melahirkan, perjuangan luar biasa. Apa? Kayak wis tau. Cerita mati disik kan ora. Cerita manten kudu mantenan disik kan ora. Ya masa cerita meteng kudu meteng disik. Marang yo Sartina. Wis jilbab ireng-ireng kowe. Padha karo jilbabku. Oh ya wis tau. Ki sampe lagi tak belani, Bu. Den luwih disayang karo wong lanang. Orang dalam ronda. Ya Allah, kuda lumping, ronda kempling. Pantesan aku ngomong kali tau ora digati, Bu. Dek ora percaya. Nambe wonten iki pengajian jamaah ora percaya karo kiai nggih. Cepet selatan kok mau beli ya Allah. Yusartina rondo halo. Niki sampean ibu-ibu tak critani ben wong wedok kuwi luwih disayang karo wong lanang. Jeneng wong wadon hamil ki riyadhah, tirakat karo Gusti Allah. Apa malah lagi melahirkan
perjuangan antara hidup dan mati. Air mata, darah, keringat mencampur menjadi satu. Ibunya menjerit kesakitan, bapaknya mau kerit paspor kismet apa durung. Maka kenapa ketika istri hamil niku mboten namung wadon kok sing dianjurkan seneng maca Quran. Enggak cuma wanita hamilnya saja, bojone kok luwih pinter maca Quran. Kalau sing wedok mun lagi hamil berekoso, direwangi poso karo sing kagunge, direwangi maca Quran karo sing kagunge, direwangi zikir selawat sing luwih banter karo sing lanang. Mergo napa? Sing wedok hamil mawon pun rekoso. Mula tenggen kula Cilacap ono adat. Nek sing wedok lagi hamil, suaminya enggak boleh sembarangan mateni hewan. Sami? Yang mriki wonten adat begitu. Nek sing wedok lagi hamil, suami enggak boleh sembarangan mateni hewan. Nembak manuk ora oleh, tapi ngemek manuk boleh. Manuk sing ana matane. Pikirane ngono-ngono. Nyetrum welut ora oleh, tapi ngemek welut boleh. Welut sing bisa obah. Ngaji aja pikirane nganang-nganang ngeres kae santai. Allah karim, shallu ala Nabi Muhammad. Sing istri lagi hamil, suami nggak boleh sembarangan mateni kewan. Sing kakung digigit nyamuk, niku mboten pareng nyamuknya diteplak, mau diguratok, mana lunga. Sampai-sampai dicokot semut, mbok nganti semut boleh nyokot ke sirite nanti jengking-jengking. Ora oleh dipites. Ternyata maknanya begitu indah. Ketika istri lagi hamil, suami nggak boleh sembarangan mateni hewan karena khawatirnya hewan yang disakiti dizalimi, boten ikhlas, boten ridho. Allah yang menciptakan makhluk pun boten ridho. Maka ada manusia yang sampai menyakiti makhluk yang lain, maka ternyata boten pareng sembarangan mateni hewan. Mbok pengaruh karo jabang bayi sing dikandut ning sing wedok. Maka artinya seorang suami pun harus betul-betul siap siaga ketika sang istri lagi hamil. Ya Allah, wedok hamil itu cantiknya luar biasa Mbak Nanda. Setelah nikah dan estes itu langsung dipun paringi momongan Allahumma. Ini ana wong lanang protes karo aku. Mumpuni aku ora seneng karo wedok sing bedakan. Aku ora seneng karo wedok sing lipstikan. Masa wong lanang mangan lipstik. Ana wong lanang matur ngaten, maaf ya, zaman saniki cantik tanpa make up itu perlu skincare, you know. Ada krim pagi, krim siang dan krim malam. Cantik itu perlu modal. Anak mana mulana semur mulane rasa skincarean, ora usah perawatan dokter kecantikan. Cukup nganggo banyu wudu tili kulitnya putih. Maaf ya, saya wudu dari kecil ireng bae. Artinya ireng bu putih, wong wedok niku terlahir dalam keadaan cantik. Maka kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong di rumah. Istri tetangga cantik, bojone dewek dong dimodalin. Betul? Laras? Sekali-kali wong wadon khususnya nang Jebet Selatan dicakarin mall, Pak. Nggih Bu nggih. Ora usah dikawal mall, dikawal Famad dia seneng. Sekali-kali kan pada shopping semuting rebonding balancing sepuring. Sekali-kali wong wadon kon ayu dilebokna salon. Dudu salon ampli. Salon kecantikan. Maaf niki Mas David, Mbak Nanda, jenenge anyar mesti enggal lawase bakale bodol. Dia ceritanya lawan katanya anyar jadi bosok. Seger, lawan katanya bosok. Anyar lawan katanya lawas alias rusak bin bodol. Bosok. Ngarep bebek. Banter. Salah mama.
Ngapunten nggih Pak nggih. Saru nih ya aku. Ngapunten Mbak Kakung ya Allah. Aku ya seneng dalam mau seneng. Seneng itu masing-masing caranya. Ada yang hanya duduk diri alas ya Allah padahal penyek bosok dalamnya. Tapi seneng. Laisal ghina an kathratil ardi walakinal ghina ghina nafsi. Sugih niku dudu saking akeh bondo. Tapi sugih niku saking ayeme ati. Sampai lenggah hanya sekedar teng alas nanti niku putrane pada sari ya Allah. Pak Karyoso. Pak Karyoso. Niki sing rawuh Pak Karyoso. Ikhlas mboten wonten rasa pamrih. Ya melu kondangan ya rawuh ndongakaken jenengan Pak Karyoso. Ini bentuk amal saleh jenengan. Jenengan ditresnani karo wong akeh. Insyaallah jenengan sisa mirka selalu teng mriki. Ninjang tenggiri akhirat persis kados niki dikumpulaken teng swargane Gusti Allah. Amin. Kita putin jenengan sing diajak teng pengawasan derek prihatin. Mudah-mudahan dados tarik sing qurrat ayun sing nyelamataken wong tua dunya akhirate Allahumma. Allahumma. Lawan katane anyar ke bodol. Kang Sarmin. Namanya lawas, namanya bodol. Barang rusak niku kan ora kudu dibuang. Betul? Betul. Rusak ora kudu dibuang, leres. Benar. Rusak niku bisa didandani. Justru barang lawas didandani ke dadi barang antik. Barang antik justru larang regane. Bojo begitu. Bojo kok lawas-lawas tambah peot. Tambah kisut, didandani dong. Di rumah dirawat dong. Betul Bu? Maka Allah mengingatkan kali seorang laki-laki, nisaukum harfun lakum fatu harsakum anna syi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullah al-ayah. Artinya istrimu adalah tempat bercocok tanammu, maka datangilah tempat bercocok tanammu itu bagaimana saja kau kehendaki, dan kerjakanlah amal soleh untuk dirimu dan bertakwalah dumateng Gusti Allah. Ternyata kita wong wadon teng Al-Qur'an digambarna sawah. Napa Bu? Sawah, ladang, kebun, tegalan. Tempat bercocok tanam, guys. Tapi ini ayat Quran bukan untuk merendahkan derajat wong wadon. Justru niki ayat untuk ngangkat harkat martabat marwah wong wadon. Yang esti digambaraken sawah karena sawah tempat untuk menghasilkan. Arane sawah ben hasil panene apik kan kudu dirumati. Orang mau dipaculi tok, Pak. Arane sawah kan kudu dirumat. Kepingin hasilnya panen sing apik, pilihkan bibit yang unggul, lemone sing berkualitas, tukul suket kudu diwatun, kurang air dialiri banyu, wong wadon kudu dibanyoni Pak. Dibanyoni ke dialiri air, ke dibanyoni. Artinya wadon dialiri air, dialiri ilmu, dialiri kasih sayang, dialiri pendidikan, dialiri rezeki sing bersih. Mas David lagi tongkrong raka duman panggonan kemutan. Mas David wingi dinten Jumat jenengan membaca sirah taklik. Setelah akid nikah ijab kabul, Mas David baca sirah taklik begini. Sesudah akad nikah saya atas nama David Aji Prasetyo bin Bapak Suhari almarhum berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami dan akan saya pergauli istri saya yang bernama Jasmine Ananda binti Bapak Karyoso dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam.
apabila saya terhadap istri saya tersebut meninggalkan istri saya selama 6 bulan lamanya, dan atau saya tidak memberikan nafkah wajib kepada istri saya selama 3 bulan berturut-turut, dan atau saya menyakiti badan jasmani istri saya, kemudian istri saya tidak ridha mengadukan halnya kepada pengadilan agama, kemudian istri saya membayar uang luar, uang pengganti sebesar 10.000 rupiah, maka jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Jebet Kidul. Jumat 14 Januari 2022, tertanda wok David. Woi Mas David, Mas David ki suwek wok. Urung lah. Wok tanda tangan. Urak-urak lining sawah. Uak-uak tanda tangan Mas David. Berarti Mas David sudah berjanji akan mendidik, melindungi. Kan jadi kebablasan gara-gara uak-uak. Itu memang harus melindungi. Itu udah kewajibannya Mas David sama Mbak Nanda. Mas David sudah berjanji akan mendidik, melindungi, mengayomi dan melindungi Mbak Nanda dengan baik, mu'asyarah bil ma'ruf menurut syariat Islam. Mas David, waktu njera lagi kerja ning ngene rumah sakit, kerjane itu rumah sakit. Kok ana gadis ireng manis, irunge mincis, lambene tipis meringis-meringis. Aja digubris. Waja'ala bainakum mawaddatan warahmah, demayem tentrem karo bojone dhewek. Kemutan waktu jenengan lagi ngelamar Mbak Nanda, ternyata Pak Karyoso disuni izin didadekaken menika di Nanda jadi istrinya Mas David. Niku Pak Karyoso selektif banget milih. Itu menang Pak Karyoso nggone miliki hati-hati banget kanggo anak wedoke, Bu. Ternyata Mas David arep keson tenggalane Pak Karyoso begini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa kowe? David. Arep ngopo? Anakmu teko rene. Fit David. Sepindah Bapak dalam silaturahmi kaping kalihipun Bapak dalam kadaniatan suci badhe nglamar putunipun panjenengan. Anakku 3. Lanang 2, wadon 1. Sing dimaksud niku sing pundi? Sing wadon. Ingkang asmanipun Casmin Ananda. Oh, nek demen karo anakku wedok, nggih Bapak. Nek pancen awakmu demen karo anakku wedok, wis nyambut gawe apa awakmu? Nuwun sewu Bapak. Dalam menika tes nem, dados tes nembe belajar. Alhamdulillah nggih tes nyambut gawe. Tapi tiyang sepuh kula, didik kula, jenenge wong nikah niku ora usah mawi dadak mumet masalah rezeki. Wong nikah niku jalan malah buka jalan rezeki. Soalnya wong nikah niku buka 2 jalan. Yang pertama jalan rezeki, yang kedua jalan bayi. Pak Karyoso kelepot. Oh, Fit David, jebule awakmu ya santri. Alhamdulillah Bapak, mulai mriko wonten Kendal insyaallah nggih kota santri. Dados kula sinasa wong ora duwe tetep yang sepuh kula didik kali agama. Ya ngene, Fit David, nek pancen awakmu demen karo anakku wedok, bojonen anakku wedok. Tapi aku titip pesen, nek anakku dibojo karo awakmu, didiken dadi wong wedok sing salehah, sekaligus didiken dadi anak sing salehah. Saumpama sesuk kowe kok bojo karo anakku wedok, aku njaluk kudangan 1. Kowe ora ngumpani anakku wedok, ning aku nggih 22 tahun uripe Nanda, aku sing ngumpani. Rezeki bersih tak boleh, tak didik Nanda karo akhlak sing sae. Tapi walaupun kowe ora ngumpani anakku Nanda, arep urip selawase karo awakmu. Maka ketika kowe kok bosen karo anakku wedok, tolong anakku wedok aja nganti sia-sia. Nek sampai bosen aja ditaboki. Ora usah disia-sia tapi baleno hari cepet kidul kene, hari ngomae sebab iki wong tuane padha-padha kuli bangunan, padha-padha orang duwe, aku mampu ngumpani anak wedok sing arane Nanda. Rungokno, Fit David. Loh, si jenenge wong tuwa, Bu. Bu anak wedok, bu anak lanang, Pak.
Sing para yang sepuh kan gedene anak, njur anak bakti karo wong tua. Luwi-luwi anak wedok bareng wis gadis wis perawan lho digawa wong lanang kok ngguwonge sapa niku. Dengan tiba-tiba datang langsung mengambil anak wedok dijadikan istrinya. Kok sampai keruan anak wedok hidupnya nggak bahagia, nggak dididik dengan syariat Islam, bahkan digebuki, dikamplengi, ditaboki. Kaya apa rasane atine wong tua? Likuran tahun bahkan puluhan tahun gede no anak, krungu nganti anake ditaboki, rasa nelongso luar biasa. Ya memper. Menika Pak Taryoso untuk titip pesan luar biasa. Akhirnya bareng Pak Taryoso bilang, ya pancen awakmu demang karo anak wedok. Kono, saiki bali hari meleri Kendal. Kantun kowe pamit karo wong tuamu. Sedika dawuh Pak Taryoso. Tenanan akhirnya Mas David langsung kondur tengah meleri, pamit kali ibuke, kali tiang sepuh kali bapake, dan ternyata menika Pak Mas David antuke pamit begini. Boke Pak Lurah, kenapa Pak Lurah berdiri di situ Pak Lurah? Tadi saya pamit Pak Lurah masih di dalam rumah Pak Taryoso. Kenapa engkau berdiri di sana Pak Lurah? Saya jadi gak enak Pak Lurah. Saya kaget dan terkejut. Lurah Jebet Kidul. Jebet Kidul Pak Jebet Selatan. Sana. Lurah Jebet Selatan. Ternyata begitu andap asor rendah hati dan tawadu, memberikan contoh karena masyarakatnya jumeneng ngadeg. Pak Lurah ikut jumeneng ngadeg, tepuk tangan dulu dong. Pak Lurah Jebet Selatan, ya Allah. Mboten tega jarene Bu. Bersani jamaah masyarakat Jebet Selatan niki jumeneng ngadeg, terus Pak Lurah juga kepingin mencicipi euforianya ngaji karo ngadeg niku, masya Allah. Matur suwun Pak Kades. Mudah-mudahan Pak Kades sak berangkatipun dipun paringi kemaslahatan kemakmuran masyarakat dados pemimpin ingkang adil ingkang amanah, dijauhkan dari sifat yang zalim, mampu memakmurkan Jebet Selatan. Amin Allahumma. Bu, wau kula dititipi pesen. Ternyata hari ini Pak Taryoso pengajian itu ya harus prokes. Prokesnya itu pertama yang hadir tanpa kecuali niku ngangge masker, yang kedua rajin cuci tangan pakai sabun, pakai hand sanitizer, dan yang ketiga jaga jarak semeter. Tolong, oh tenang saja. Hari ini kita ini di sini nggak berkerumun. Yang dilarang saking pemerintah kan sholat berjamaah nggak dilarang, hajatan nggak dilarang, pengajian juga nggak dilarang. Yang dilarang adalah berkerumun. Hari ini di hajatnya Pak Taryoso kita tidak berkerumun, cuma berjejer-jejer. Iya kan? Nah, walaupun kita hari ini boleh pengajian, tetap kita juga jaga kesehatan. Oh Pak Kades titip pesen, mriki pun divaksin kabeh apa dereng? Aten sing sampun, aten sing dereng. Sing dereng niku karena dereng gadah jatah, napa karena wedi? Wedi. Saya sudah divaksin. Alhamdulillah saya dapat vaksin jatahnya tanggal 1 Agustus dan 1 Desember kemarin 2021. Alhamdulillah kalau niki pikantuk merek dosis yang namanya Astra Honda. Ya, tapi mandan campuran oli setitik lalu lunyu gimana gitu kan. Mereka mau ngomong rana nama deken lunyu banget soalnya kie. Alhamdulillah sudah divaksin. Dan ternyata asalkan manut karo pemerintah, yang namanya vaksin ini insya Allah melawake tapi sehat Bu. Memang kalau AstraZeneca khususnya efek sampingnya ini pun ada berat. Maka yang namanya orang vaksin itu bukan namun tiba-tiba langsung disuntik nih buatan. Ada sekitar 11 pertanyaan. Kira-kira awake sehat, mampu nampi vaksin apa mboten, dosisnya yang bagaimana. Maka lansia pun ono carane dhewe, ono sing nom juga carane dhewe. Maka yang belum vaksin monggo dipun vaksin Bu. Soalnya napa saniki persyaratannya metu ngomah, nyang mall niku ngangge surat vaksin. Maka ya ayo kita podo vaksin, dene awake sehat
corona ndang minggat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Rasa wedi sing penting jujur karo dokter sing badhe nyuntik. Contoh kagungan riwayat penyakit, pokoknya penyakit apa badhe sampekno supaya Pak dokter niku pirsa jenengan niki saged divaksin apa mboten. Rasa wedi kula mohon pun kangge contoh supados ayo padha seneng vaksin. Ngaten nggih Bapak Ibu. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Oh tekan apa ya dadi kelalen aku. Oh ya, anu Mas David lagi pamit karo ibu mboke aku jaluk dikawin ke ngaji gawe majelis taklim dhewe iki. Biasa rondo njaluk dilirik. Gak apa-apa nggih, tenang saja. Sing liyane kalem-kalem yo Sartinah ki sing lenjeh dhewek. Rondo ning ndi pancen lenjeh. Ora. Mung rondo Sartinah tok iki. Sartinahe jebet kidul. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Karo sapa akhirnya Mas David jawab, oh Bu, alhamdulillah pun gak ada calon. Awak mesti calon nek Bu. Calonmu sapa le? Alhamdulillah Bu, calon saya adalah seorang perempuan yang cantik zahirnya, cantik pula batinnya. Kau ngerti ayatine lek Bu. Larene kagungan prinsip, urip prihatin lan mandiri, dididik agama karo tiyang sepuhe. Nah, sing tak pilih niku mergo tiyang sepuhe didik kanthi agama ingkang leres, maka tak pilih lah dadi bojone aku. Oh, sapa namanya lek? Lah Bu, sing penting ono tuh bener kasih nampak tengah gue jawab. Sing penting ono turunane. Aduh salah paham. Ngaji kok ngono-ngono. Ternyata Mas David pinter banget milih. Sak kendal digolek ora ketemu. Ketemu nang pinggir kali. Putrine Pak Taryoso, alhamdulillah. Telah dinten Jumat tanggal 14 Januari 2022 telah melaksanakan ijab kabul akid nikah, alhamdulillah. Sampai nikah kuru. Mbak Nanda delo-delo keceklan tangan betul Mas David kerasane atiku pating kerembut. Atine pating keranyas. Ya ora apa-apa, jenenge sudah halal sah-sah saja. Sampai ngene ceklan tangan Mas David karo matur. Bersyukur kepada Allah, ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu. Mbak Nanda jawab, apa? Ya saya Sartina masuk dijawab. Mbak Nanda jawab, apapun adanya engkau, ku ikhlas untuk menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintamu. Jane apar melu dangdut akademi jane itu. Cuma khawatir mbok juara siji. Ya Indosiar juara ping-ping juara siji terus. Masa dangdut akademi juara siji kan orang ngumang-ngumangi. Jadi ora usah mawi melu dangdut akademi. Melu ngaji bae. Semua Nabi Muhammad.
bareng tenan alhamdulillah. Saiki Mbak Nanda sudah jadi sah istrinya Mas David, itu dijaga di rumah. Sing ayu kepripun Mas David? Sodakoh suami yang terbaik adalah sebelum sodakoh ke masjid, sebelum sodakoh ke anak yatim-yatim piatu, maka sodakohilah rumiyin istrinya. Sodako yang paling istimewa dan sederhana tapi kuatnya luar biasa sodako suami kepada istri adalah setiap suami hendak berangkat kerja ngolet maisha, maka suami wajib cium kening seorang istri. Dicium apa nih ping telu ping telu. Kok arep mangkat kerja suami kelalen boten cium kening istri, ibu termasuk Mbak Nanda elingaken karo Mas David mas sodako. Lah wong wedok arep disodakoi yo sing rajin, sing ayu, sing wangi, keleke sempat karo lenga wangi. Wong wedok mbeleng gas handruk telung rendong ora dipek, kepriwe dicium disodakoi ning umur rewet-rewet isuk apa dapating selarah. Ki bapak sodako yo malah ngecomprang. Ya Allah, biasa kan boleh dadi wong wedok Bu, iki rambut rewet-rewet nginang lambene tekan kuping, bocah durung didusi teras, durung disaponi pancen sampean wong wedok kaya assalamualaikum. Mula yang istri ya sing rajin, sing ayu, sing wangi. Kanjeng Nabi ngendikaken kun kaliyadain wala takun kal udhunain. Orang berumah tangga contohlah guyub rukunya tangan, aja kaya kuping. Bu, tangan kanan tangan kiri beda napa sami? Jelas beda. Ning padha-padha benten, tangan kanan tangan kiri kompaknya luar biasa. Nyatane tangan kanan gatel ora dipentas sing kiri ngukuri sing tengen. Sak kondure sing kiri kecokot nyamuk ora diperintah, sing kanan ngukuri sing kiwa. Upamane kanan kiri gatel bareng, kanan kiri gelem kukur-kukuran. Ya Allah, sang istri begitu. Suami lagi repot, mboten teng dalem. Wedhuse muni bemergo ngelih. Ora diperintah, ibune gelem ngarit, gelem nyesrek suket nang sawah ramban. Zaman senika ora ana wong wedok sing ngaten nggih, Pak. Wis ora ana wong wedok ngarit nggih, Bu. Kata solekah. Saking solehah sampai solekah. Sekondure suami lagi repot, istri lagi repot, ya suami ngrewangi sing kakung. Suami ngrewangi sing kakung. Suami ngrewangi sing wedok. Ibu lagi masak ning dapur, bapak yo melu ngrewangi. Rajang lombok apa rajang brambang. Karo dulit sambel, salah paham, kompake kaya tangan, wis kompak saling cinta. Tangan kanan tugasnya nggo barang sae, jabatan tangan awe barang nampi barang, acung-acung sopannya pakai tangan kanan. Betul? Tapi lebih sadar diri tangan kiri pakainya cleaning service, pakainya pembersihan. Oh, tapi jangan salah, walaupun tangan kiri pakainya cleaning service, tapi ternyata tangan kanan sayang namun kalau tangan kiri. Bukti nyata tangan kanan yang kerja, tangan kanan yang cari duit, tangan kanan beli gelang, yang pakai tangan kiri. Untung untuk gelang emas, jajal yang gelang emas mesti dikira kayak pamer. Tangan kanan yang kerja, tangan kanan yang cari duit, tangan kanan beli jam, yang pakai tangan kiri. Untung duduk gelang udah jam larang, ya Allah. Ya udah pamer, mau sono kiai pamer. Niki kan mau nyontoni, bukan aneh kayak kono kuwi kok. Sawontene ngaten niku, lah nyatane kan begitu. Tangan kanan sing kerja, sing nganggo gelang, sing nganggo jam, tangan kiri tak pernah jiwit-jiwitan. Orang pernah pada tukaran karena tahu hak dan kewajiban, tahu maksudnya apa haknya. Sareng suami istri begitu, delengki wong lanang jebet selatan ya lu ireng-ireng nemen kayak ya. Kok langkah sing mlawe sireng kabeh. Wis ireng nang ketengan. Ini ki bukan ngecek.
Tapi ngincar tenggene akhirat murid irenge wong lanang Jepet Selatan adalah kanggo saksi bersih rezekine wong Jepet Selatan. Nanti ireng kapale kandel dilakoni sapanjenengan Bu kondur suami dari pegawean jenengan salaman karo sing kakung mak kerasak ke salaman karo parut. Tapi justru semakin kasar kapale tangan menungso tanda bersih rezeki menungso ki mau. Mula wong lanang Jepet Selatan ireng-ireng kabeh, deleng wong wedoke masyaallah ayu-ayune nemen. Gone celakan lancipe kejalurit Madura. Iki cuan kandele kaya lohan. Jenengan wong wedok baju nganti 7 lemari. Baju nganti 7 lemari. Muslimatan fatayatan dibaan marhabanan yasinan tahlilan ana seragami dhewe. Durung PKK-an senam goes ana seragami dhewe. Nanti ngrumpi dikalekna seragam. Maka kondangan sepatu karo jilbab dipadakno, warna baju karo warna tas dipadakno. Sampai-sampai ya Allah gone nganggo bros. Kali kene ngisor janggut di bros puter maning gubut, taring gulu muter maning aring sirah, gubut maning aring dodo plak ning dodo. Ya Allah. Maka sekolah jemput anaknya ana seragame dhewe, teng pasar nganggo daster, sampai jenengan baju niku 7 lemari. Deleng ki wong lanang Jepet Selatan ya Allah, kali turun 17. Lambine kuwe mawon sing go tarsiah tahlilan go mangkat kenduri go selamatan go hajatan go jumatan sampai dol piti karing pasar lambine siji niku mawon kok gambar partai wis mandan mending gambar partai kadang-kadang gambar obat semprot ikhlas. Boten nate pernah protes karo wong wadon jenengan sing nganggo nanggon, sing nganggo gelang, sing nganggo cincin, sing nganggo kalung anting-anting sampeyan wong wedok. Maka tiyang istri kudu bener-bener takdim karo seorang suami. Wong lanang ngrasa neko-neko, njaluke dadi wong lanang, lan itu wong wadon niku sing sayang, sing tresno, sing hormati karo tiyang kakung. Maka kon kaya dene tangan, tahu tugas dan kewajiban. Kun kaliyadain wala takun kal udhunain. Aja kaya kuping kakung jero piping. Ora pernah akur. Sing sebelah madhep nengen. Sebelah madhep niwa dina-dina bohong. Mosok wong bebojonan malah turung-kurung-kurang. Mula kenging apa teng secara keilmuan Mas David Mbak Nanda, bono masalah kan dibiasakan arep mapan sare. Seorang suami istri ku ngapura-ngapuranan. Jaluk ngapura dimulai dari wong wedok, dilutik bapake. Pak, bapake jawab, "Apa? Kok galak temen panu 1000, kok wates jenengan kawitahin sing ki mendel mon kali kula, Pak. Nek ibu ana salahe, masalahane kurang enak, utawi kula dereng sopan karo tiyang kakung saestu, ibu nyuwun ngapunten nggih, Pak." Akhire bapake jawab, "Tumben arep papan turun jaluk ngapura." Nggih Pak, jarene nek arep mapan sare ora masalah, mbok ora ono masalah, kok njaluk ngapura. Oh ngono Bu, Pak. Ya wis sepadha-padha Bu. Bu aku urung iso ndidik awakmu, durung iso nyukupi kabeh kebutuhan keluarga. Saestu Bapak njaluk ngapura ya Bu. Sami-sami Pak. Bapake kan ini jengkel kenging napa Pak? Kowe ngerti aku jengkel ngopo? Aku ora cocok karo masakanmu. Masak garingan bae malas telaku wis tuwa. Aku kan jaluk kudangan nang karo awakmu nek masak ki sayur bening goreng tempe nyambel terasi. Wis cukup ngono ki rasane aku seneng. Masak kok garingan bae. Ibune bela awake dhewe ya, Pak. Arane bocah ki ora seneng masakan sing berkuah apa meneh sayur bening ki ora seneng, Pak. Seneng sing garing-garing. Ya kudune awakmu iso ngencengi karo wong lanang. Dincengi niku dipisah dhewe. Cara mriki napa ngencengi? Sami nggih ngencengi nggih, Bu nggih. Ngencengi. Terus namanya lauk lho suami niku dipisah. Anak niku dhewe supaya ora salah paham, Mak. Masak garingan tinggi ngapunten nggih, Pak. Ngenjang tak dandani. Tapi nggih niku nek kula badhe dandani tulung jatahe kula ditambah. Oh ngono Bu ya wis sesuk jatahe tak tambah. Lagi ke arep mapan turu kok mambune wangi temen buah nggih, Pak. Nah, kira rasi turu. Mula niku seorang suami istri kan padha guyub rukun saling eling-elingan.
Mas David yo jenengan podo-podo saniki pun halal kali Mbak Nanda. Ketika jenengan badhe mendekati istri, mergo ndalu rasane sing wedok wangi, maka seorang suami kudu nganggo adab. Imam Al-Ghazali mengatakan ketika suami mau mendekati istrinya ada adab yang dilakukan. Ngerti waktu hari tasrek tentu nggak boleh. Sing wedok lagi durung suci ojo diambah. Sampai-sampai ngerti waktu malam 15 Hijriah. Ini ku malam Ayyamul Bid, hari-hari putih. Tolong rada diperhatikan. Suami puasa dhisik tek malam 15 Hijriah. Supados napa niki yang njaluk kersane rahmat saking ngarsane Allah dina Ayyamul Bid dikata-kata zikir maca selawat ibadah karo Gusti subhanallah. Kalau untung aku cangkeme ngomongnya apik. Mula Bu, jenengan niku dibiasakno tak zikir maca selawat. Ketika lagi kaget kok ternyata di pundit nyawane mudah-mudahan lagi ngibadah karo Gusti Allah. Niki yakin ngajine sampai jam 1 subuh? Yakin? Yakin. Saestu. Aku munggah setengah 10 mudune jam 1 subuh. Aku tidak bisa membayangkan amplopnya dawane kaya ngopo. Maksudnya sih bawa amal pahalane. Amin Allahumma. Amin. Mas David pertama ngerti waktu, yang kedua tahu adabnya. Ketika Mas David mendekati Mbak Nanda, salah tadi nih. Mbak Nanda, ketika Mas David mendekati maka pertama mandi dulu, siram bin adus, batane bersih tur suci. Suci niku apa? Bar wudu, bar mandi terus wudu. Habis mandi, habis wudu, sholat sunnah 2 rakaat. Sering pengantin anyar do kelale. Sempetaken sholat sunnah 2 rakaat. Habis sholat sunnah terus pakai wewangian. Habis pakai wewangian, tadarus Quran sejus utawi 2 juz mawon ampun kata-kata. Dalam kesuwen. Iku pengantin anyar Mas David karo Mbak Nanda. Ngapain sampean sing ora sabar? Mandi, wudu, salat sunnah, pakai wewangian, tadarus Quran. Nek sajus terlalu banyak, ya sak ruku lah utawi sak ngain monggo. Wis tadarus Quran, maca selawat ping 250. Mula dicicil kawit esuk. Maca zikire ya 250. Dadi nek wis maca zikir karo selawat entuk 500, akhire ora sida. Kebablasan suku tekan suku, tapi ngerti lakoni, insyaallah putra-putri do soleh-solehah. Tapi yo jarang sing iso nglakoni ngaten niku. Tapi insyaallah bapak mae kula iso nglakoni lan metune kados kula nggih niku. Maka ketika seorang suami istri sudah dalam keadaan darurat, Mas David, jenengan kok wis darurat niku wis kebelet niku ora kanti ku apa ya? Semutan. Bandreng. Kalau disuruh babaran bandreng. Kalau Mas David sudah dalam keadaan darurat alias bandreng banget, rasanya kena bandreng aku ngelu baik. Tapi dalam keadaan bandreng banget ya maca Fatihah nggak apa-apa Mas David. Tapi baca Fatihahnya yang runtut dari Bismillah, Alhamdulillah sampai walabbalin, amin. Di samping Fatihah ada doa khususnya. Mas David udah bisa doanya apa belum? Oh dereng, gede-gede. Pantesan dari tadi senyumnya mencurigakan. Kalau Mas David belum bisa doanya, nanti minta diajarin sama Pak Karyoso. Ora apa-apa merkone dhewe iki. Niki Mas David doa mendekati istrinya. Doanya begini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. Menawi Mas David udah doa begitu Mas David tinggal gacrok beres urusane. Sementing kan pun donga. Doa niku tujuane napa sepisan? Supaya waktu lagi gacrok ora diganggu setan. Setan bakalan daya dadame terandirit malah mampir nyiprat-nyiprat dan ora condong panas pati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas, malang-malang pluto. Dongane wis tuntas, Mbak Nanda njaluk diambung. Iya. Yang kedua, arti doa niku mangkene iki supaya sak zuriat keturunan putra-putrine rezekine pun tidak kecampuran setan sebab istidongani. Kenapa kok kudu dengarin? Nah niki karena nikah niku boleh milih yang pertama lima liha, yang kedua wali jamaliha, yang ketiga wali hasabiha karena keturunannya.
wong tuane keturunan saya ahli ibadah salate gak ketinggalan, insyaallah putra-putri terus santri karena buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapak seneng ngaji, ibu pinter ngaji, insyaallah putra-putri Pak Karyoso adalah santri. Allahumma amin. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya, tapi ada buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapak kalong, anak kampret. Bapak nyolong, anak nyopet. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Maka karena anak itu tergantung wong tuane, pilihlah karena keturunan yang baik. Umpama kok ora pati ayu, ora pati sugih, keturunan keluarga biasa-biasa saja, maka pilih yang keempat, walidiniha, karena satu keyakinannya, oh wong Islam. Insyaallah kita nak bocah wong Islam didik dadi wong wadon sing salihah. Maka alhamdulillah niki Mas David telah melaksanakan akidah gajah kabul kanthi mboten wonten alasan satunggal pun menapa tansah mboten manfaat barokah maslahah kangge pinanganten sarimbit. Amin Allahumma amin Allahumma. Pun jam 11 Bu. Dan sewu peraturan ke musim pandemi itu mboten pareng ngaji sampai jam 11 malam. Gimana itu saya itu? Ini bukan alasan peraturan, karena memang saya sangat Pemalang juga rapi ketat aturannya. Kemarin kota Pekalongan mampun nggih sempat kula didunaken pengajian niku nembe 40 menit langsung kan mandat niku. Soalnya wonten ingkang live streaming kalian live YouTube lan Facebook dan Instagram, sehingga kalau pengajiannya nembe 40 menit niku kan mandat. Ini bagaimana malih? Memang dari Pak Kapolres bilang begitu, maka aku lagi manut. Maka pengajian itu di musim pandemi betul-betul harus prokes. Maka alhamdulillah Pak Karyoso iki keberkahan jamaah setia ikhlas menunggu ngeten iki jamaah sampai jumenengaken. Mudah-mudahan Pak Karyoso, Ibu Erlis Apriani sak keluarga dipun paringi sehat panjang yuswa, usaha ingkang manfaat ingkang barokah. Amin. Larangi keluarga ingkang kangge contoh teladan masyarakat, contoh teladan kangge putra-putrine. Mbak Jasmine Ananda Mas David Aji Prasetyo, kados keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah, keluarga ingkang ahli ibadah, keluarga ingkang ahli jannah, nang dipun paringi putra putri ingkang saleh lan salihah. Amin Allahumma. Kita semua dipun tetapaken islami, tetapaken imani, kita dari ihsani, husnul khatimah pungkasane. Amin Allahumma amin Allahumma. Langsung sintesi mriki nunggu sekedap ibu nggih. Penyekasan menit malih sekedap. Samangke doa kangge mimpin doa niku Bapak Kiai saking Bapak ulama masyayikh wonten ing kathah Jepet Selatan. Kana kula dereng wonten mimpin doa ana sepindah protesi tiang istri kula nggih tesi santri amangka saestu kula njen siada doa saking masyayikh wonten ing kathah Jepet Selatan menika sumangga. Kula matur suwun Bapak Karyoso sakeluargi yang telah kula nderek sowan wonten hajateng jenengan kepanggih kali masyarakat wonten ing Jepet Selatan. Atur suwun pinanganten sarimbit Mbak Nanda kalian Mas David. Atur suwun Bapak Kepala Desa atas nama pemerintah Desa Jepet Selatan dan keluarga besar MBC Nahdlatul Ulama Kecamatan Taman, khususnya Banser saking ranting Jepet Selatan apa dene saking MBC Kecamatan Taman. Matur suwun. Muga-muga panjenengan sedaya kondur samangke babi bare doa tansah rahayu cewita teman-teman langsung tunggal pun menapa sakit pinagi malimatan ihsan dan majelis saking kalau saya sekali kelapatan lagi papunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saya mohon bimbingan ugi mohon didikan usikum wa nafsi bitaqwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Latipun imami kalian popo ke semoga sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum. Inna wa minkum taqabbal ya karim. Untuk acara selanjutnya yaitu doa yang akan